ngaturaken puja kelawan puji maring Gusti Kang Maha Suci ingkang aulas kelawan asih nuhun Yang Magung. Aduh nuhun Yang Magung mugi angsal pitulung mugi angsal rahayu Bapak Panitia bilih kirang tatalan titi nyuwun agung ing pangapunten nyuwun jembar ing pangapura nyuwun agung ing pangapunten Bapak Ketua Panitia Bapak Kamsari Ibu Neswene Gede seniman lan seniwati manunggale budaya seni kang wajib dihati-hati Bapak Ketua Panitia sesambate Bapak Ketua Panitia minangkane Bapak Kamsari sareng Ibu Neswene Keding Mbok tuai Parhan minangkane wong bondol dewek aja lali selawase najan dilali-lali bisa lali tambah lawas angger munangan sekejap li bisa ngucap Bapak Kamsari aja lali Ibu Neswene Keding minangkane Ibu Ketua Panitia dewe iwange Keding mane wong meduluran sareng bok tuane Parahan wong bondol dewek aja lali Bapak Kamsari Keding emam sayang salah melolong mata munangan sekejap li bisa ngucap Bapak Kamsari
sesambate Bapak Ketua Panitia minangkane Bapak Kamsari Dewek Ibu Neswa Eman sayang selawase najan dilali-lali beli bisa lali tambah lawas Bapak Ketua Panitia nambah kelingan golong-golong lumakune kaya semut budal singlenge Bapak Kamsari sesambate Ibu Neswane keding Bok tuane Parhan bondole keding Obay minangkane sing duwe Obay Production najan dilali-lali beli bisa lali tambah lawas tambah kelingan kaya katon sekloyong punten Kakang kula gesung yen kula iki dianggepe lancang ngandhek lumakune sampeyan Kang Kasultanan Banten iki ambak Kang mlaku bebarengan sekabehing para prajurit ngitare wilayah Banten tepate ning soring Gapura jawane makula ngandhek sampeyan ku pengen lirin sedenat paribasane sikil melentung sejagung-jagung keringet bebotoran ambekan megah mesah lirin Kakang sedenat Kang bener kan singarane kula lan sekabe prajurit iku nganti ora ketinggalan ngincangi tumindake Kakang Patih Gula Gesung amba tapal batasnya ing wilayah Banten lebake Kang sesambat dening bos kenyot dewek mamae nanda aja lali Bapak Ketua Panitia keding Bapak Kamsari Bu Neswen bos kenyot mamae nanda eman lah lebakene bok menawa Kakang duweni gagasan atanapi obrolan kang lebih wanter kan mangga Kang sekabe
para prajurit saking Banten. Nggih, kula Kang. Apa bolane pribadine isun sengaja ngumpulaken sampean kabeh ana sejabaning perpadusan. Karena ana salah swijining musyawarah atau pengen pisan wawan rempuk lawan sampean kabeh minangka kang sebagai abdi dalam kang ana ing wilayah Banten. Ana ing bertepatan kelawan dina kiyen rayu. Isun iki ngucapaken syukur alhamdulillah. Lawas zamane isun iki ora pernah ambrok pajongok kelawan sampean. Ding dina kiyen isun bisa bebarengan kelawan sampean. Isun ngrasakaken bersyukur ayo. Lamun sliramu tambuh, apa maksud kelawan tujuan yang pribadi isun? Rongok dikit rayu. Sesambate bos kenyot dewek dinangkane mamae nanda. Bapak ketua panitia, Bapak Kamsari Buneswana Keding, Bok tuai parhan eman sayang bos kenyot apa bulane pribadine isun sengaja ngumpulaken sampean kabeh yaiku sing nomor siji isun pengen pisan ngucapaken artine bok menawa selama kiyen pan kakang duweni kesalahan sing disengaja maupun sing ora disengaja kakang jaluk ampura ya rayi. Nggih, bareng ngampura Kang. Ya sing arane manusia tempat panggonane salah lali luput kelawan dosa. Jarekah manusia sing jujur iku manusia sing ngaku ning kesalahane. Iku pedomane bagi pribadine isun raja. sesambate bos kenyot dewek aja lali mamae nanda Keding eman sayang senawase Bapak Kamsari aja lali Bapak panitia Keding dilali-lali bibi salali tambah lawas tambah kelingan Bos Andri TV ang Sonjaya Dewi Pae Geding bawa rasa isun bakasan wis ngrokna suaraning sinden kaya-kayane wani ademnya sekonon Sinden sapai kasih Kang. yalah kamaning rayi pimpinan sandiwara kiyen yang alam soten nembetas ditransfer nampah maning beli jebonane Saan sampeyan kuwi. iya sekabeh para prajurit Nggih, kula Kang. bulane isun iki sengaja ngumpulaken sampeyan maksud kelawan tujuaning pribadine isun kawuruanah maring dirining sampean kabeh bahwasane setelah Banten ganti pemimpin seolah-olah Banten iki kaya-kayane ora kaya ilok lawan prantine rayu. Wah, maksudnya sampean priwe kono Kang? Setelah sekian sing dadi pemimpin parit wulung sing akeh kejadian demi kejadian kang melimpah ana ning wilayah Banten. Di antarane
singaran perjudian semakin meluas Rai. Akeh pembegalan apa maning singaran slot Rai. Sampai singaran prajurit Wanda dimikiri ning keluarga ning rumah. Sing penting oleh disamber gledeng rasakaken bahagia Rai. Bulane ning lebagian Rai. Priwe kono Kang. Artine tanggung jawabing sampeyan Kang sebagai ngemban suwijining tugas dadi prajurit ana ing wilayah Banten Rai. Nah, yen sing tak enteni ning kula kene Kang. Ya. Artine jareka sing arane permasalahan ora bakal bisa kelar tanpa anane musyawarah. Bener. Oh, anane sampeyan ngumpulaken sakabehing prajurit. Artine pengen ngrembugaken masalah tentang sing ananing bumi Banten. Ya. Nah, kula ki seneng Kang. Oke, nganggo selanjutnya mangga mungkin sampean anak perihal sing banget artinya ganggu ning perkembangan Banten waktu saat saiki diobrolaken kelawan kulalan sekabehing para prajurit. Sejujure Rai, Nggih Kang. pan kakang iki ngrasakaken suwijining kekecewaan. Artine kaya dene Gusti Sultan Hasanuddin kang lengseraken jabatan tumurun ananing mantune. Bokatan isin mabisan jalanaken dadi seorang pemimpin Rai. Ternyata akeh suwijining kejadian kang menimpa ananing wilayah Banten. Monggo pendapat yang seliramu Rai. Karena iki dudu cuma sekedar tanggung jawab isun termasuk sampean kabeh anggone bela bantu kelawan masyarakat ana ing wilayah Banten. Monggo pendapat seliramu priben Rai. Sederenge ngapunten Kang. Iya. Singarane obrolan mengkenen iku apakah patut Kang ngobrolaken iku Kang sing diwatiraken anak kuping cecek Kang. Justru lebagian Rai. Bakasan wis ngerokaken suarane seliramu ya kelingan Wendy isunnya. Tapi satu kebanggaan Rai. Pripun Kang? Artinya isun ngrasakaken bangga. Artinya seliramu iki bisa ngupai suwijining solusi. Apa mulane isun sengaja metu saking sejroning pendopo ananing wilayah Banten. Karena iki tanggung jawab sampeyan Rai. Coba Rai, Bob menawa seliramu iki duweni suwijining gagasan anggone menanggulangi kang kejadian anak ning wilayah Banten Raya. Hari monggo pendapatnya kula Makang. Ya. Anane kaya dene sing dadi pemimpin Parit Wulung. Ya. Ya ora bener pada waktu saat sekian Kang. Usulan kelawan dirine kula kelawan sampean. Ya. Lamun bisa dilengseraken Kang. Lamun diterusaken dadi pemimpin kaya dene Gusti Parit Wulung iki bakal sakuta-kuta raja Kang. Justru Rai. Iya. Kula setuju Kang. Priwe? Sebab sing aran Gusti Parit Wulung iki lamun diteret secara keturunan ya duduk. Ya jelas mantu Rai. Sing dadi keturunane mah Dewi Anjani. Bener. Justru ning Cuman karena kebijakannya Sultan Hasanuddin artinya ngengseraken suwijining jabatan, masrahaken suwijining jabatan, tapi cuman jabatan ke sementara kulo Rai. Iya Kang. Kang. Sementara. Cuman sementara, cuman wakili. Orang selawase dadi seorang pemimpin, tapi seolah-olah gawe keonaran anak ing wilayah Banten Raya. Dudu kaya konon Kang. Priwe sih? Artinya munggo pendapatnya kula. Jare kasing diarani pemimpin kira bisa ngayomi, kira bisa nglindungi lan uga bisa melayani. Tapi pada waktu saat sekian sing dadi pemimpin iku ora bisa manunggal kelawan sing dadi rakyate Kang. Apa maning sampean pernah mau ngandika? Iya. Jaring basane rakyat Banten ngajiak martan jagat, ngajerit martan langit. Sesambate aduh lara kelawan pati. Bukankah seorang pemimpin kudu bisa manunggal, kudu bisa mecahaken apa sing dadi permasalahannya rakyat khususnya dalam Banten Kang.
ning lebah kiyen geraye bagasan wis ngerokaken kejadian ning wilayah Banten. Artine kaya dene parit gulung, artine sok merasa paling kuasa ana ning wilayah Banten. Kakak ki kelingan lamun ora salah cerita ning pewayangan gak ana sing kaya kenen raya. Sing priwe ikah ngono. Ceritane kala waktu Dorna pengen dadi raja ana ning negara Astina. Kelingan beli waktu pencalonan. Priwe jajan. Pengen gawe bahagia, Iya. pengen gawe subur kelawan masyarakate. Tapi apa raya? Setelah Dorna ngancik dadi raja ana ning negara Astina, boro-boro gawe subur kelawan masyarakate, boro-boro gawe bahagia kelawan masyarakate. Tapi apa? Malah sebaliknya raya, rabining batu rabining kita, rabining sedulur rabining kita. Ya pada kejadiannya si model mengkenen. Hari kudu weruh raya, kaya dene parit mulung sing sekiyen ndodoki swijining kekuasaan ning wilayah Banten. Lamun kudu weruh lagi menjalin swijining hubungan kelawan wong wadon sejen raya. Nebeng ruh kula Kang. Cuman bagi dirine isun, senajan isun sebagai mertua sedulur, isun mah emong raya buka swijining permasalahan tentang rumah tangga, apa maning rumah tanggane wong sejen, sedangkan rumah tanggane mantu ponakan isun dewek iku wis dadi kewajibane antara wong loro. Karena apa? Singaran swijining rumah tangga didasari kelawan suka lan terima. Sukane sing dadi lanang, trimane sing dadi wadon. Lamun isun membuka kejadian kang model mengkenen, perselingkuhane kaya deneng parit pulung kelawan bocah wadonmu, mendingane ponakane isune ki mari demen langsung marian raya. Lamun sebalike kaya Dewi Anjani naroh masih naroh swijining tresna kelawan parit pulung, isun wong tua kawirangan raya. Wah, ya iya Kang. Sekian mbah kuncine kining sampeyan, tentune sampeyan kan blenak keluargane apa artine masih sedulure sampeyan dikayang konokaken. Encang priwe jare sampeyan langkah selanjutnya Kang? Bulane munggu pendapatnya isun, priwen carane kira-kira banyune bening kena iwake raya. Nggih, bener Kang. Artine aja kudu isun sing ngomongaken, artine ning tepat kelawan sasarane. Kira-kira sing dadi keluargane Dewi Anjani, kira-kira cos mata cos kuping dewek raya. Tapi punten Kakang, apakah sampean bener ngaweruhi ta sosok pemimpin duweni sifat kang kaya konon Kang? Justru ning lebah kiyen raya, apa mulane isun membuka ning lembaran cerita kiyen karena isun ngaweruhi raya. Cuman isun ki emong membuka swijining aib singaran keluarga. Bener. Kapan isun kan ngomong mendingane sing dadi keluargane nerima setelah isun ngupai weruh. Lamun angger tetep singaran wong jodoh, singaran jodoh pati rezeki blai manusia kan ora weruh raya. Bener Kang. Sing diwatirakene isune bebela kelawan sing dadi garwane sing dadi ponakane isun, ternyata Dewi Anjani ini masih demen. Isun yang angger kewirangan raya. Bener Kang. Jari dek mak aja sampai pegot gulu neng gajah. Artinya apa pegot gulu neng gajah aja sampai pegot wong meduluran raya. Bulane isun sengaja ngumpulaken sampeyan karena iki wis dadi tanggung jawab sampeyan kelawan isun. Ayo bebarengan dikontrol menyusuri ana ning wilayah Banten khususnya raya. Mangga Kang. Raya meneh. Ingat raya, kejadian demi kejadian kang melimpah ana ning wilayah Banten iki wis dadi tanggung jawab isun kelawan sampeyan. Dakateng semono, ayo turuti tumindakeng pribadine isun kontrol ana ing wilayah Banten khususnya raya. Ayo bebarengan kelawan isun raya.
prajurit Banten. Incangi Kakang Gula Gesung, ajak kesuwen rayu. Ayo, mangga. Bos Andri, Bos Andri TV, Angson Jaya di Keding. Jelali mimi yasing dua bos semangka mimi dene adiba mimi dene Lucie Keding bos kenyote mamai nanda jelali bapak tuane akila aobay sing dua obay production bos Andri TV Keding Angson Jaya Dwipa mimi asing duwe pos semangka. Jelali kang iwange Keding Nyonya Prigel Ibu Iwang Bapak Kamsaria Keding Mimias bos semangka Bos Andri Tipia Keding Angson Jaya Dwipa Bapak Ketua Panitia Keding Bapak Kamsari Ibu Neswa Bapak tuane akila Keding mimias bos semangka kelingan baik takdir bisa dipungkir bos Andri TV sareng Angson Jaya duwe pae Keding bos kenyot mamae nanda sesambate Bapak Panitia Bapak Iwang sareng Bapak Tuan Akila Keding mimias bos semangka aja lali salawase bos Andri TV Angson Jaya Dwipa Keding eman lam saya selangkah demi selangkah semuja ingsun ninggalaken kepemerintahan dalam Banten kelawan nungtuti suku sarta kedipeng mata nguyak hutan belantara kang gede kekayone kesawang dening mata Bapak Ketua Panitia kelingan kenang hidepe Bapak Kamsari Ibu Meswene Keding dudu semata-mata kaya dening dirine kaula ninggalaken Banten kepengen menikmati sarta suasana lan keindahan yang alam jagat raya uga sing dari tujuan lan tumpuan harapan kanggo ke depan rakyat dalam Banten baldah thayyibatun warabun ghafur Bok tuwe parahan bondole Keding aja lali bos Andri Angson Jaya Keding
senalika dirine ingsun dilantik dadi salah sawijining pemimpin dalam Banten, kelawan duweni salah sawijining catatan kang murni kepengin gawe salah sawijining ukiran sejarah sing dadi panutan lan tujuan diri kaula kepengen meneruskan perjuangan kaya deneng Ramanda Sinuhun Sunan Jati. Bok tuae parahana jalali wong bondol dewek takdir pli bisa dipungkir. Justru ning waktu lan saat saiki kaya dene Isun Hasanuddin dudu berarti melengsarkan suatu jabatan, dudu pengen dirine kaula dicap dadi salah sawijining pengkhianat ninggalakan pemerintah dalam Banten, namun kititipkan bangsa negara rakyat dalam Banten marang kaya dene mantu keponakan. Semoga nalika diri ningsun melanjutkan salah sawijining perjuangan rakyat Bapak tua yakila mimi asbo semangka mimi dene adiba mimi dene lusi. rakyat dalam Banten puas atas ketatanegaraan ananing pemerintahan dalam Banten. Semoga Gusti Allah Aja wa Jalla selalu pinayungan lan uga minayungi parit wulung kang minangka dadi pengganti kelungguan ingsun. Ajalali Bapak Ketua Panitia Bapak Kamsari kelingan baik Ibu Neswen Bapak Bos Andri di pihak gede sareng Mimi Yasing duwe bos semangka Bapak tuai Akila Bos Andri TV yang keding Bok tuai parane keding ngajalali Bapak Ketua Panitia Bapak Kamsari Hari kunang-kunang mabur wadon lanang ajailok nganggur Bapak Kamsari makanya kudu diatur aja kakek layak loyur aja kakek layar loyur Wani kompak enak dirongokna. Iya toli wis waktune liren tapi menggawe mani menggawene dudu menggawe kongkon nebal ning sawah ya biasa ku diublak kopine. Alhamdulillah tentunya sampean rakyat dalam Banten pinyaksian ketika ingsun luminggar saking Banten senantiasa sing dadi catatan lan harapan dirine kaula meninggalkan suatu kesan kepengen meneruskan perjuangannya Kanjeng Rama kawilang saantero jagat raya ning paribasane bahwa ini satune kaya deneng pribadi neng Kanjeng Rama Syekh Sarif Hidayatullah kelawan dicap sebagai Amiril Mukminin salah sawijining pemimpin lan uga syiar Islam. Nah justru kaya deneng dirine kaula iku sejatine kepengen menerusakan perjuangannya Kanjeng Rama
apa maning ning waktu lan saat saiki kaya dening Kanjeng Rama lamun diibarataken Sang Bagaskara wis condong ananing penawat kulon jam 4 ning wancine. Kakang nonoke melu kakang. Uduk nonok Nonok embenge melu kakang. nonok embang. Adi sing denok templon, sing paling sayang, sing paling cantik, sing paling bahenol. Nok empem kuno. Nok embem denok templon. Kakang, Dalem do. sampeanku ninggal-ninggalaken kula beya. Tulis setiap langkai kula ku selalu diamatami tening adinesun ke. Iya beli kari-kari ya Kang. Iya beli kari-kari kayak koyo. Toli lagi apa do? Saliramu salah sawijining wong wadon. Tentunya dudu semata-mata kayak deneng diri ning si kakang luminggar ninggalaken Banten. Ora pengen menikmati suasana lan keindahan yang alam jagat raya. Namun ando ini salah sawijining tujuan. Tan ora nanalian kepengen pertama tekaning Gunung Salak minangka rama guru kula, kepengen izin lan jaluk doane. Jere sehalus-haluse paribasane kalimat sing paling indah iku ngrupakaken suatu doa resulan pangastune saking darmalan wong tua. Nah justru kayak dene si kakang emong dicap sebagai kacang lupa karo kulite. Bener kakang. Tapi ini wilayah Banten kula kakangku. Ora bener kakang. Ora bener. Bukankah kayak deneng diri nih kakang nalika ninggalaken Banten tak serahaken jabatan marang ala keponakan minangka mantu. Kutitipkan bangsa lan negara jaga sementara diri ning si kakang duweni salah sawijining keperluan nembeke beberapa wulan kang kepungkur dheweke mengambil alih suatu jabatan ngrunguk kelepat bawaning kilat beja kang sinambungan warta kang disampaikan marang diri ning saliramu sumbang rasane ora bagus. Tentang apa ndo? Tentang apa? Ora bagusnya nalika dipimpin marang ala keponakan. Tentang apa sing ora bagusnya? Ngomong aja pesam-pesem wong eta malu-malu kucing gini. Kulane kangen karo kakange biasa bareng. Grogi nih kan. Kula koden digulat-gulati kakangku. Mendi ngalor ngidul langka. Iya nih Kang. Wajar. Ya iya. Iya wajar arane adi biasa bakal ning omah dimanja. Esuk-esuk sing nyugui sarapan ya adi ningsun Baru kan. beli kakang atas seluruh widang. Iya kakang ikut seluruh widang. Aduh, doayo iku wis dewasa ya. Rongokaken kelawan pangandika diri ning isi kakang. Senajan diri ning saliramu salah sawijining wong wadon, tentunya dia wong wadon sing soleha. Dadi tumpuan harapan rakyat dalam Banten. Ketika diri ning si kakang wis sepuh, tentunya kakang garap mendisi parane. Siapa kang bakal menduduki singgasana diri ning si kakang melainkan diri ning saliramu. Bener kakang. Iya. Tapi Ratu Winaune pengen melu bae ayu bareng karo kakang. Astagfirullahaladzim. Ndok, ari alas iku sejen bari alis. Artine baka alis bagian ruwet garuwet pantes ko. Denok templon, matane melek beli, merem beli. Iya, piyer-piyer kayak wong. Ya cantik sekali adine sapa dikit. Iya nih Kang. Mimi Sindon loh. Kakang. Kulane pegel. Tadi Ya pengen seneng-seneng karo kakang. oh iya. Liren dikit. Liren. Bari oli jajan ya kang ya. Iya bener. Bukan Kenen dok, bari dodok dikit, sadanan mingser dikit sapisan maning aja gampang. Yo, sadanan mingser dodoknya bari enak kandane. Ngubeke wis dikit, dipingser dingin nok dodok nok. Dodok.
Ibu Carminang kane sing duwe dapur tua, Ibu Car sing duwe wapur tua, Ibu Maradeyo Mimi Dimase gede. Do Winang Kula kakang senalika lamat-lamat sing kaduan dirining saliramu jerit kang melu atas langkah lan tumindak lakuning si kakang dicegat ananing setengah yang perjalanan. Bukankah dirining si kakang pernah ngandika lawan dirining saliramu senajat kang jabatan kang sumejatak lengserakan sementara tak serahakan marang mantu ningsun ala keponakan, namun orang lepas kelawan rasa tanggung jawab dirining saliramu minangkah adi dirining si kakang pemimpin dalam banten. Rikalane tentune antara langkah lan tumindak serta lumakune kudu di bawah pengawasan dirining saliramu. Sedangkan dirining si kakang kepengen ulum kamawuna, kepengen keamprok jongok lawan pribadine Kanjeng Rama Syekh Sarip Hidayatullah sing ana ning pemerintahan dalam Cirebon. Namun terlebih dahulu dirining si kakang pengen teka ana ning Gunung Salak minangka Ramanda Guru si kakang. Sesampate Bapak Ketua Panitia Bapak Kam Sari sareng Ibu Neswene Keding Mbok tuai parahan wong bondo dewek Bapak Nanda aja lali salawase Bos Kenyot Bos Andri Tipie Kedingang Sonjaya Dwipa Nimias Bos Semangka Bapak Tuai Akila, Ibu Car, Ibu Mardeyo gede. Kakang, kulane melu bae misale kakang biang-biang ka, bareng kakang aja ninggalakan ketemu karo Rama. Do wong ayu adining si kakang tikat bagus yang saliramu tentune dirining si kakang ora bisa nyangkal. Namun lamun do wong ayu ngerti kelawan keberadaan dirining si kakang, tentune perjalanan kang ditempuh tuduh perjalanan kang semata-mata gawe enak, namun gawe sengsara lan blenak ning badan. Ketika dirining saliramu bakal mengincangi langkah serta tumindak lumaku ning kakang nuju ananing Gunung Salak pengen ketemu kelawan Ramanda Guru. Nanjak gunung nok Nanti kuat. kakang kuat insya Allah kakang. Tentunya senalika dirining si kakang wis ketemu kelawan pribadi ning Ramanda Guru Kiai Tapa sing ananing Gunung Salak bakal pamitan nerusakan perjalanan dirining si kakang pengen teka ananing pemerintah dalam Cirebon. Bapak Ketua Panitia Bapak Kamsari sareng Ibu Neswene Keding Bos Andri Tipia Kedingang Sonjaya Dwipa Bapak Nanda Keding Bos Kusen Cirebon Girang Mama Nanda Bos Kenyot Mimi Ase Keding Minangkane Bos Semangka Bapak Tuane Akila Bapak Nanda Bos Kusen Cirebon Obat jabat. Loh krungu
omongnya kakang rongo kenapa kakang ngomong jadi supaya senok iku duweni salah sawijine artinya perbandingan apa iya omongnya si kakang ku bakal nuruti kakang ku bakal blenak iya jadi duduk kepengen mangan iwak ayam sing enak duduk perjalanan kang ditempuh tentunya perjalanan kang blenak menempuh maralan bahaya tetap senok kepengen melu Tetep kulai siap apapun rintangan yang dalan ingin di kulai melu karo kakang. Uduk. Tekad bulat kang wis membajang tentunya di antara ingsun kelawan sing dadi adine mong ingkang sejengkang mong kari senyari rapet kaya koyo pengene bebarengan bae Siap kakang. sekin kan perbakalannya wis nipis Menipis ya kan. iya bokat bae Bokat bae ana sing melas Loh. sing dalan kanggo tuku es. iya bener Anggo tuku segalengko. doa ayu Kula kakang. tentune kakang uga pengen nginung dikit doa ayune ya bokat payake batur Sedulur iya. ya, utamane kanggo aduh lepi Kanggo bapak panitia. iya benar Kakangnya aja ditinggal. ora ning iringan Ente nih ya. kakang iya ning wiwitan Kanggo ketua Kang Gede. panitia Ju. Kanggo ketua panitia. Bapak Kamsari. Bapak Ibu Kamsari Neswan. je. Sapa maning Bo? Bapak Iwang, Ibu Iwang yang Bapak Iwang, Ibu Iwang, kanggo wong pabean kabeh bae sing cantik, sing ganteng. kanggo duda-duda. Kanggo duda-duda bokat teluru janda ya. Akeh guri. aja dipasarakan kan Ya pasti dipasarakan. Kanggo sing duwe magas karo adita beli kuno streaming Obay production. Obay Production. Yuk ngaplang-ngaplangnya diputer. Kanggo Kang Asmadi, Kanggo Kang Kusnadi sedulur dewek. Kang Kusnadi, Sing duwe sandiwara ijo. Idih sandiwara. kanggo Kang Asmadi sing duwe Duwi warna. mobil truk. Kanggo Ayah Dipa-Dipi sing eman sing sayang. Kanggo Kang Ustad Halim sing eman dewek. Yuk. Muter-muter dan kanggo bapak panitia, kanggo kaula muda, kanggo ibu-ibu, bapak-bapak kanggo wong kene kabeh sing cantik, sing denok deplong. mangga diaturi ibu panitia sing cantik-cantik Ibarat apa ngepur mengseje adik-adik panitia mangga diaturi fokus sening kakang bae asik